Hari ini tetap mancing bolo. Aku arep mancing nang gone Bram pokok iki. Bos, nek request kuwi aja musim udan ngene iki. Request kok ndang legi lor desa lha opite ra iso teko kono bolo. Kon pelaku teko kono. Ya ra kuat aku wong tuwek kok. Akar ning gone Bram. Kareng keranjing pancing sik ning kono kan penak. Iki. Ora jaran ning gone anu Supri. Wer ning gone Supri apa ning gone Bram? Supri, ning gone Supri kok. Ning gone Bram desa nek kaji. Surung. Iya, nah. Anak sapa? Anak kaji. Ini Pak Tom jare nek kaji bintol. Kuat ora? Ya Allah bersarapan aku yo. Bersarapan sampe kok. Bersarapan diece iki pas sarapan sithike kok. Oh, sithik apa? Sak penakno. Oh iya. Info bolo. Banyune penak banget banyune, nek masalah iwake ora ngerti aku. Ning banyune jes banget iki. Ketoke kae kaji bintol kae sing ning pojok loretan kae. Lah kae sapa kae? Masuki ya. Nggon guk apa nggon renek omahe Pak Tom? Belinge sampean. Beling yo jane yo ngene. Guk. Ngene Bram. Ngene kok jane. Nek kowe rono aku ning gone Supri. Aku manut wae kok. Nek nang kowe rono aku ning gone Supri. Masalah aku nek nang kono wong telu aku pantangan. Aku mesti jabluk. Piye kowe nang endi? Kan nang gone kok. Nang gone kok. Piye? Kabeh wae nopo? Mau aku jabluk mesti aku. Ada nek ana sampean mati sampean iki aku. Aku arep dhewe kok. Nek nang gone Supri iki aku isane wong loro apa wong papat. Karuan. Soale papat dijamate ning ngene supri. Bikin wong papat. Wah, aku tak anu e. Aku tak nang gone berapa karuan malah. Karaban kosong itu ngapa aku? Gua aku manut aku. Manut aku. Iya lah mau ngarit. Wah elok, ada terus jajal, alah koplak. Guk kowe. Guk kowe. Sing rene wonge guk. Gane contoh. Hah? Wong telu ra kilo. Ra kilo. Mesti kene gabluk kok. Aku mesti gabluk nek wong telu wis mesti gabluk aku. Ora etuk. Wis ora mung pisan pindho, Bolak-balik. bolak-balik. Nek wong karuan papat sisan malah ra apa-apa. Wong loro, wong papat, wong lima. Gene jenengan nganu. Jenengan tetiang ya? Gene Pak Towe, gene Pak Towe. Gabluk. Ora enek wong entuk. Alah iki etok iki. Ora.
Oh, metil-metil ngono kuwi. ngono kok. Alah. Ngene mati yo ikut. Lu Aku anggere wong telu gabluk kok, Neng. kene wae ya. Wis ora iso wis kasem mlaku rono parane. Wis rono terus. Ah. Marai aku gabluk kek. Kene iki lur aku. Aku nang kene. Edi ben kare bablas ben teko nggone Eko kono sing kidul kono. Aku arep nang kene iki dhewean. Masalah iki nek wong telu aku mesti gabluk kok. Aku terpaksa manggone nang kene iki bolo. Tetep esenku tetep iki seruput. Ora nek liyane. Nah, esen seruput iki. Muga-muga haup hari ini etuk iwak bolo. Ditakon ngidul wong masalah iki aku nek wong telu nang kene iki mesti gabluke. Pertama awali Bathara Ginggi kang nunggu kali, Bathara Gangga kang nunggu apa, Bathara Gangga kang nunggu segara. Aku njaluk ingon-ingonmu sing ning waduk kedung amba kene. Khususnya sing ning ngarepku kene iki. Gedhe cilik tak tampani pokoke. Syukur-syukur gedhe kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Duh Gusti, kula nyuwun ulame Gusti. Wis kono kuwi. Tuk, alhamdulillah madang bolo iwake bolo. Lha nang ndi iki? Arep nang ngendi? Alhamdulillah. Iki strike pertama bolo. Loh, strike pertama. Alhamdulillah. Sing jelas ora gabluk. Lah malah ketublas pancing dah. Tuk. Alah. Ora apa-apa, sak upil ora apa-apa. Ora ya sesuk gedhe neh. Nah. Saupil. Wae cilik-cilik men. Alhamdulillah. Lah. Hehehe. Lah. Kene. Lah. Kedua boleh iki. Oh. Alhamdulillah, Pak Madiang. Yo. Sakmene. Mantep toh? Lah jare kon anu tuk.
Ah. Alhamdulillah. Lung. Lho, metu wae. Lho, metu wae. Ah, ora krasa. Nek cilik-cilik mangane ora krasa. Lah, sakmene yo wae. Lung. Cuk. Alhamdulillah. Yo, egok. Alah. Oh. Lumayan. Lung. Cuk. Alhamdulillah kilo. Masuk. Rasa keroncalan. Railok. Cuk. Masuk. Cuk. Nonong. Madak nih. Keroncal. Ah, masuk. Nah. Mbak Sri ting. Bolo iki masalah air hujan, tak sepilke sik yo engko terus aku ora rekam masalah. Ora rekam video masalah rawani. HP-ne nek kodanan bolo iki hasil kuwi. Aduh. Alah. Kayak angel mesti diangkat. Loh. Iki hasil sementara boleh. Mangkate awan. Loh iki hasil kuwi. Ye, lumayan toh. Wah, nila full kayak enek.
putihane siji, serindinge ya enekmu siji apa loro. Nanonge ya enek lho hasilku hari ini. Wis ngono iku ya. Lumayan toh. Sak mono-mono. Sing cilik-cilik ya akeh. Oke. Wis ngene lho masalah udan iki. Mulai mendung peteng iki. Aku wis ora nyengkrekam neh ning cek mancing wong ngenteni perahu. Oke, bolo hasilku hari ini ya. Loh. Ini hasilku hari ini bolo. Lumayan. Mancing dino Selasa, biasanya nah aku kan mancing dino Selasa malah oleh. Nah iki tenan. Iki masalahnya mendung bolo jam 2 apa jam 3 iki. Wis mendung. Malah urungane jam 2 ya. Di koplak urung iso bali. Koplak aku arep karo kaji Sarbini sik. Baline karo kaji Sarbini. Kaji pintol, Ding, jare ngomongnya. No. Ya Allah, itu Raji. Tenan apa piye? Lho, ijek itu tambah iku lho kae. Ijek itu tambah lho, aku ijek itu tambah. Lho, tambah lumayan kok. Alhamdulillah. Ya sing anu, sing cilik, sing gedhe ngono kuwi nggih pakan pitik ya mana ya dia. Ana gedhe kok nggo pakan pitik ngene. Sing gedhe ya ora. Ya kira jadi aku yo apa? Asrek nggo apa pitik. Terus tau Mahmud itu gone Kandhane kok Aku sekarang pamit kono karo insinyur Reto asale kok. Tapi piyon. Oh, ada manggane kono ra bisa. Aku mau jane ya arep anggon-gone Brambolo. Ini gandeng kopak sing kalah. Jadi kopak itu aku tetep manggon nang gone buku. Ngono ya. Saat ini ya tapi yo ngono iki. Mau aku dhewean, lokasi saat ini nang kono etan. Wis ngono ya boleh ya. Pokoknya untuk hari ini aja lumayan walaupun mendung peteng, walaupun badai tetap gas, tetap mancing. Ya ora? Ngono boleh ya. Seandainya ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Anda selalu sehat walafiat, diberikan umur panjang dan selalu dilimpahkan rezekinya. Sampai jumpa kembali dengan saya besok pagi. Besok pagi belum ada schedule belum, Arep neng Karambak, foto neng liaran aku ngerti. Masalahnya menurutnya foto bagus. Ini